صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Santai mawon tadi halako sing apik, santai kita niat ngaji tapi sifatnya apa musyawarah. Santai ki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam li talabil ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. La haula wala quwata illa billah amma ba'da. Dumateng sedayanipun ingkang kula hormati Ustaz Rusdi, Bapak Edi dan seluruh teman-teman sahabat Aryat yang dimuliakan kalian Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ganti ucapan alhamdulillahirabbil alamin, itulah kata yang patut kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang alhamdulillah kula kali panjenengan diparingi kesempatan kali Gusti Allah, diparingi kekuatan kali Gusti Allah untuk bisa duduk di majelis yang mulia, yang ini adalah taman-taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya selalu diberi kekuatan untuk bisa istiqomah ila yaumil qiyamah. Salawat salam Allah mugi-mugi selalu terkunjuk dumateng kalibaan kita Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Rasulullah bangga cinta kepada kita semuanya, dan kita bisa selalu tambah cinta dan tambah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kelak kita akan dikumpulkan bersama orang-orang yang kita cintai. Harapan kita semuanya akan dikumpulkan oleh Allah dalam surganya Allah bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat Aryat yang dimuliakan dengan Allah Subhanahu wa taala, kemarin kita membahas tentang beberapa hal pentingnya ilmu. Sehingga waqala sallallahu alaihi wasallam jeung Nabi niku dawuh, man ghadan li talabil ilmi sallat alaihil malaikatu wa burika lahu fi ma'isyatihi. Sinten tiangi isu-isu wis pokoke tangi turu isu-isu niat untuk talabul ilmi, diniati golek ilmu, maka sallat alaihil malaikatu, malaikat Allah itu akan memintakan ampun, waburika lahu, dan memintakan untuk supaya selalu diberi berkah kepada orang tersebut, fi ma'isyatihi, dalam kehidupannya, dalam ma'isyahnya, dalam kehidupannya diparingi berkah. Dados kula kali panjenengan penak turu niat isuk menitak niati talabul ilmi, tak niati oleh ilmu, atau meneh aku mang turu siang niati supaya kula mangke saged nekani acara rutinan sahabat Aryat mau sholawat kali ngaos cek gak ngantuk, niku luar biasa diampuni dosa-dosane lan dibanding keberkahan seluruh kehidupane. Amin ya robbal alamin. Niki penting sing dawuh jeneng Nabi, dadi ojo sampe berkecil hati. Keberkahan itu tidak dipandang dari banyaknya uang, keberkahan itu tidak dipandang dari banyaknya harta, keberkahan itu bisa dipandang, bisa dirasakan oleh banyaknya kemanfaatan, banyaknya rasa syukur hati kita kepada Allah. Karena orang itu sawang sinawang, koyoke sing dadi DPR koyo penak, sing rasakno ya ora penak. Sing koyo sing wong sing nyambut gawe dagang koyo penak, barang sing lakoni yo ora penak. Koyo sing tani niku penak, halalan thayyiban sing lakoni yo dengkeken yo ora penak. Koyo sing dadi guruku penak, ngrasakno murid yo sumpek pisan ora penak. Koyo wong sing riari gak nyambut gawe pas tulang kluntang-kluntung koyo penak yo ora penak. Akhirnya urip serba ora penak.
Artinya orang ono manfaat keberkahane kalau memang dia itu tidak diniati dengan baik dalam hidupnya. Bahwa kulo kali panjenengan niku urip niku mung nopo golek ilmu. Kabeh golek ilmu kongkon benahi awak dhewe pun piyambak, keluarganipun piyambak, tujuane supados cek langkung luwih deket nenggeni Gusti Allah. Tiyang sing paling penak niku tiyang sing paling cedhek kali Gusti Allah. Lah wong iso ngerti cedhek tenggali Gusti Allah itu amarga tiyang niku purun ngaos, purun ngaji niku sing paling cedhek. Durung mesti mubalik cerita iso ngomong penak kaya kula ngene iki, urung mesti penak, urung mesti sing penak niku ngaji. Ngaji bareng ngeten iki, lungguhan bareng, ngopi bareng, musyawarah, eruditi ilmune saged diamalaken luar biasa nikmate. Jenengan ero syarat rukune wudu sampe ngamalno sesuai perintahipun jeneng Nabi, Masya Allah nikmat. Jenengan semerep syarat rukune sholat sampe lampahi subhanallah nikmat. Oh iki sing disunahno kali Kanjeng Nabi ditambahno nikmate kene purun lampahi niki luar biasa. Ini tidak semua orang bisa merasakan seperti ini. Karena apa? Karena tidak semua orang itu bisa ngaji. Maka penting ngaji niku penting sekali. Sampai Rasulullah pun dawuh wa qala sallallahu alaihi wasallam man ghadan ilal masjid la yuridu illa ayata'allam illa ayata'allama khairan ayu allimahu kana lahu ka ajri hajjin tahabin. Niki jeneng Nabi retetan niku lho mek maca napa sing sampun dikarang kali Kadratus Syekh Basim Asy'ari. Sinten tiyange di pagi hari niatan budal nang masjid. La yuridu ora ana niatan sing liya ora ana sing dikarepno illa ayata allama khair. Ga ana niatan liya kejaba dhek golek kebaikan. Belajar baik. Au yu'allimahu utawa mulang nang ilmu kanal ahu ka ajri hajjin tamin. Maka orang itu akan memperoleh ganjaran sing koyok dene ganjaran di wong haji sing sampur sampur. Niki sing ngomong iku ya duduk saipul. Niki mung kula nerusaken napa sing sampun ditulis kali Hadrotus Syekh. Hadrotus Syekh niki nyampaikan hadis dipun baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong nek gelem ngelmu napa kemawon. Betapa indahnya hidup. Mungkin jenengan isik gorong mek krung-krung utuk ae tah niatono. Kula wis bolak-balik nyampekno apa yang pekerjaan ini, apa yang sengkini lakon ini, ya tahu lah oleh ilmu. Oh enak, karena salai oleh rahmati Gusti Allah, benderi oleh ridhoi Gusti Allah. Man ghadan ilal masjidi la yuridu illa ayyata allama khairan. Isu-isu wong niku gelem budal nang masjid ora ana sing dikarepno kejaba golek napa kaweruh kebaikan. Diniati golek kebaikan auyu al atau auyu alimahu niat mulang karena lau kaajil hajin tamin loh kan sampai mulang golek ilmu isu-isu budal nang goni sekolahan niat nyebar no syiar agama nipun Islam ngajar no kebaikan niki ganjaran ini koyo dini haji sing sambur nek mau bayaranu bengulan orang no papa di karwiki. Nek sampai nek penting no bayaranmu dulu receh niku orang no apa-apa nih. Tapi nek niat matos ridhoni pun Gusti Allah luar biasa. Beli no budal haji. Sapa wonge sing isok diterima haji ni sen mabruron sing diterami kali Gusti Allah niku. Yo jelas surga barzani sing diparingi perlengkapan sing luar biasa niku penak. Sehingga waqala sallallahu alaihi wasallam al-alimu wal muta'allimu ka hadhi min hadhi. Wajib abain al musabbihati wallati taliha syarikani fil ajri wala khairu fi sa'irin nasi ba'd. Artinya apa? Dawuhipun jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al alim wal muta'allim, wong alim, wong sing mulang sing alim kali wong sing belajar. Karo-karo niki beliau menyampaikan ka hadhi min hadhi wajib abain al musabbihah. Nyampekno iki lho, diji telunjuk karo diji tengah niki lho. Wallati taliha syarikani karo-karo niku gandeng loro ni fil ajri ganjarane padha ora ana bedane. Artine sampean ngrungokno ngaji sing kados ngeten iki ora ana bedane karo sing ngomong sing ngaji ni kuwi. Sing mulang ambek sing ngaji padha ae. Niki syarikani.
fil ajri ganjaran la khairu fi sya'irin nas ba'du. Sakwis iku ora ana kebaikan maneh kejaba wong sing gelem mulang kali wong gelem ngaji. Wis istimewa. Lho kula niku selalu bersyukur rek tenang mulai cilik kula digawe dablek. Digawe nakal. Mantun ngoten rada gedhe didik dikenalno karo ilmu, dikenalno karo wong saleh, dikenalno karo para ulama, para santri subhanallah. Sampai saat niki dikenalno kali panjenengan sagep duduk sing lisannya selalu mau berzikir kepada Allah, selalu membaca salat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing gelem ngaji. Andai kata nek gak dituntut dicatur kok ngene iki, sampe gak ngaji aku ngaji karo sapa? Makanya orang-orang bedone wong ngaji karo wong ngulang kali wong sing diulang. Ganjarane padha gedene, padha istimewane. Andai kata Allah mundut kula kali panjenengan mari ngene peletek. Masya Allah, iki ganjaran padha karo para anbiya. Derajate padha karo para nabi. Kanjeng Nabi niku nggih seneng lelenggahan sareng-sareng kali para sahabatipun, nggih jagongan tapi guyonan ilmu. Bahasan-bahasan ilmu ora bahasan kerasan-rasan tanggani. Boten bahas ilmu perkembangan. Lho kula saya rasakan sampai sekarang ya Allah enak. Nangkuk dolan maneh ditempukno karo wong belajar maneh. Nangkuk dolan awan titik tempukno wong belajar maneh. Sore titik tambah bengi tambah belajar enak. Urung mesti nek misale mangane urung mesti nek misale gak digawe ngene urung mesti gelem belajar kok. Saestu. Lah nek misale sampean gak njogo yo mesti kare ngaji yo apa model yo apa meneh yo monggo padha mlayune. Artinya saling membutuhkan bahwa tujuan kita hanya satu untuk mencari ridho pun Gusti Allah. Sehingga Rasulullah mengatakan waqala sallallahu alaihi wasallam tu ana lawan redaksi yang lain pakai kun. Nggih, saya buka tadi di hadis ada uhdu ada kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban lidzalik wala takun al-khamisah fatahlik. Bahasanya redaksi yang lain pakai kun, ada yang pakai uhdu. Jadilah kaliman uhdu atau kun aliman au muta'alliman. Dadyo sira kabeh niku wong sing alim, niki perintah. Fil amr. Udu aliman au muta'aliman. Nek pancen gak iso dadi wong alim, dadi so wong sing gemar belajar, gemar ngaji. Niku perintah pun jeneng Nabi. Dadi wong sing alim, nek pancen gak iku ya dadi wong sing golek ilmu, belajar ngaji. Au mustahil nek pancen karo-karone gak iso aku alim ya ora iso. Ngaji ora kober ora seneng dadi au mustami an wong sing gelem ngrungokno ilmu. Saiki YouTube yo akeh. Lah radio biyen radio gak iso teko nang majelis ilmu gak iso wis krungokno tok niku wis apik dawuh jeneng Nabi. Rungokno kebaikan au mustami an ambek nyambut gawe ambek ngrungokno ngaji dibuka YouTube maneh dirungokno. Seneng gak seneng dibuka jari imam. Au muhibban nek panjen terakhir nek gak iso ngrungokno minimal aku ora sempet dadi wong alim, ora sempet ngaji, ngrungokno ya ora kober. Iya sing terakhir au muhibban dadi wong sing demen karo ilmu, demeno ulama, demeno wong karo wong sing santri para ngaji, demeno ilmu tok pun demen tok iku wis poin jari Nabi. Tarap sing terakhir iku Kanjeng Nabi dawuh wala takun al khamisah fatahlik. Janganlah kau jadi yang kelima. Kula buka tafsirane man. Apa iku kata-katane wala takun al khamisah fatahlik. Ojo dadi wong sing kelima. Nek sampean dadi wong sing kelima iki sebabe sampean uripe rusak. Napa sing kelima niku tafsiranipun adalah orang yang menutup dirinya untuk seneng gemar kabeh-kabeh iku mah. Gak seneng ulama, gak seneng ngaji, gak seneng ngrungokno, apa meneh seneng nang ilmu gak blas niku alamat e wong rusak. Minimal keempatnya ini kita bisa memilih salah satunya itu sudah luar biasa.
minimal sampean senajan ngantuk-ngantuk budal golek ilmu, sementing aku remen karo ilmu, cinta kali ilmu. Ilmu niku nggih makhluke pun Gusti Allah. Nek kene demen mesti akan ngumpul karo sing demen. Lah nek sampean wis emoh, abah wis emoh, wis gak gelem ya opone cedhek ilmu niku. Padha karo sampean arep diparingi panganan, arep diparingi jajan, tapi sampean ora seneng. Ya apa oleh isok sampai teko sampean mung sampean wis nolak gitu. Niki artine sing kelima itu bagi orang yang tidak mau. Ora bakal ono kebaikan, alamat uripe rusak. Karena empat hal iki sing diperjuangno sok mulai dari Nabiullah Adam alaihissalam ngantos Nabi akhir zaman Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diteruskan oleh para sahabat, para tabi'in dan para ulama ini hanya untuk gemar atau gelem golek ilmu. Sebab apa? Sebab iblis niku makhluk sing alim tur abid, alim tur abid. Mangkane kene iku supaya gak kesasar, cek gak kena tipu dayane iblis, kene diwajib ning golek ilmu. Sing penting niku rek, yang penting itulah. Ayo rungokno niki sing hadis pun jeneng Nabi, kun atau uhdu aliman au muta'alliman au mutam au mustami'an au muhibban lidzalik. Pokoke nek gak iso dadi wong alim, aku tak dadi wong muta'allim ah, seneng belajar, seneng ngaji. Waduh aku gak iso pas wis tuwa, gak cukup waktu uripe nyambut gawe. Minimal mustami'an ngrungokno mawon. Sebab dikau nulis ya mboten caket apa menekon ngapalno. Ngrungokno ngaji tok niku wis apik. Aduh ngrungokno wis ora koper kebek pembangbe penggawean. Ojo sampai benci. Artine muhibban ya muhibbin. Dadi pecinta ilmu. Pentingnya niku, ojo pecinta orang yang bodoh. Ada pecinta kepada orang yang dolim. Jari nenek gak melok ngombe bareng kok dimungsuhi bapak ta? Bapak, engkau nih aku gak melok gak melok ngeslot engkau ya termasuk gak sae. Jari gak di bolo bapak, bolo setan, bolo iblis lo tinggalkin. Lumayan tenajan lo gak begitu akeh bolo nih are-are Aryan, sahabat Aryan ya alhamdulillah. Enak. Ampunu lho mek bolonan kunu lho mek dijak selawatan tok. Tenguk-tenguk selawatan tok. Bapak tak selawatan tok tenguk-tenguk yo oleh kopi gratis. Yo gratis seneng ae tetep sing enak sing santen kok. Artinya jangan menjadi yang kelima orang yang menutup hatinya, orang yang menutup dirinya untuk tidak mau mencari ilmu. Saged dipaham nggih. Ono cinta kok narek. Jadi tiga gampangan. Kula bolak-balik pesen tepun di mawon, ojo sampai benci karo ulama, ojo benci karo santri, ojo benci karo wong sing gembar golek ilmu. Sehingga terakhir Rasulullah berpesan wa qala sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitum riyadul jannah. Ketika kau melihat riyadul jannah, RJ. Farta'u, maka duduklah di situ. Farta'u mongko lungguhono bareng-bareng nanggone RJ. Riyadul Jannah niku napa Kanjeng Nabi? Akhire sahabat takur fakila. Fakila ya Rasulullah wa ma Riyadul Jannah. Ya Rasulullah, Riyadul Jannah niku napa? Di majelis Gusti. Riyadul Jannah niku napa? Qal dawuhipun Kanjeng Nabi adalah halaqul dzikri. Kumpulan itu yang dzikir tenggali Gusti Allah, kumpul wong eling tenggali Gusti Allah. Saya kumpul-kumpul ini jika minimal yo eling karo guru, minimal eling karo Gusti Allah, minimal satrit eling karo Kanjeng Nabi. Senajan lisan selawat kadang lamun tekok tapi isik gelem muni nyebut nama mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duduk nang majelis dzikir halaqah niku ngene lho halaqah.
lelungguane napa ahli zikir. Qal atau Syekh Atok niku dawuh tafsirane halaqal zikri niku napa ya majalisul halal wal haram kaifa tashtari wa kaifa tusalli wa kaifa tuzakki wa wa kaifa tuhajji wa kaifa tankih wa kaifa tutliku wa ma asbaha dzalik. Apa sih majlis zikir niku tiyang niku sing bahas halal lan haram, tiyang sing gimanakah caranya jual beli, gimanakah caranya sholat, bagaimanakah caranya zakat, bagaimanakah caranya haji, bagaimanakah caranya nikah dan tolang atau serupanya atau yang lainnya. Artinya apa? Bahas, ngaji, golek ilmu, iku termasuk majelis riyadul jannah. Paham ya, riyadul jannah yo isine golek ilmu lan eling tenggeni Gusti Allah. Aja lali nek eling riyadul jannah yo eling golek ilmu. Nek ana riyadul jannah kok gak eling golek ilmu niki keliru. Sebab dalile niku napa? Majelis zikir niku napa? Halaqal dzikri tausyato majelisul halal wal haram. Kaifa tashtari wa kaifa tusalli wa kaifa tuzakki wa kaifa tuhajji wa kaifa tankih wa kaifa tutliku wa ma asbaha dzalik. Artinya membahas tentang halal haram, tentang ilmu semuanya itu. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Wis nek dileng-eling karo kanca-kanca karo kumpul-kumpul bareng-bareng pe ojo lali riyadul jannah apa kumpulan dikir-dikir maksudnya golek ojo salah tafsir tok bis. Alhamdulillah, mudah-mudahan ada manfaat barokahnya. Wa akhiron wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.